Ngerti dhisik Mas. Aku ora tahu kok. Oke, Dok. Sungkem kae Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astagfirullahaladzim. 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 Innallaha huwal ghafurur rahim. Salim Ibu, Bapak. Bapak kawula jenengan rambut mulai alit ngantos dewasa. Saat menika kawula sampun manggihi pujaan hati nun inggih Roro Ayu Yunita Oktaviani. Kula nyuwun idi pangestu, nyuwun doa panjenengan Bapak kangge kawula agar kawula imah-imah mengarungi kehidupan berumah tangga kalian. Jantung hati kawula Yunita Oktaviani menika kesane saged slamet, saged manggih kaharjan kamulyaan lan kawula nyuwun agungipun samudra pangapunten Bapak. Kawula dereng saged bales perjuangan panjenengan, jerih payah panjenengan, jenengan makarya pados pangupa jiwa kangge ngramut kawula. Kawula dereng saged bales Bapak. Dipeluk Mas Arif, Bapak dipeluk. Iya Gerna, anak-anakku lanang tak pangestoni, muga-muga barokah uripmu, keluargamu, kono diparingi duriyah ya sing apik, duriyah ingkang thayyibah, ali ilmu ali ibadah. Amin ya rabbal alamin. Sampun gantian pindah posisi. Pindah posisi. Mas Arif kali Ibu riyen, kali Ibu mriki riyen. Salim sungkem Ibu kawula putra jalan jenengan Ibu Arif Susanto dereng saged bales perjuangan panjenengan. Perjuangan jenengan kula mulai alit ngantos akhir dewasa menika dereng saged bales perjuangan panjenengan. Ananging saat menika Ibu kula sampun kagungan tanggung jawab. Kula nyuwun idi pangestu Ibu, doa restu Ibu, doa restu Ibu. Mugi kawula anggen kawula imah-imah menika saged manggihi kaharjan Ibu. Ya Ger, anakku lanang tak dongakno. Dongane Ibu selalu menyertai anakku lanang. Muga-muga bahagia donya akhiratna. Salim lagi ya, kaki dokumentasi. Sabar Mas, pindah ngaleh dong. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu kula putri panjenengan, jenengan perjuangaken, jenengan ramut, jenengan rawat. Saat menika kula dereng saged bales perjuangan Ibu. Ananging saat menika kula pun dipun sampun kepanggih putra jaler ingkang nami Arif Susanto Ibu. Saat menika kula sampun imah-imah pramila kula nyuwun berkah doa Ibu kangge pusakane kawula mengarungi kehidupan berumah tangga menika Ibu. Kula boten nyuwun modal Mas Pisces Raja lan Bronto, ananging kula nyuwun pusaka donga panjenengan Ibu. Iya Duk, tak pangestoni tak dongakno. Muga-muga lemah maaf dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Boten dereng Mas. Salim dipoto.
Sampun pindah posisi. Apa neh? Rak krungu. Gamelan. Oh Mas operator, gamelannya disetelih-lirih. Bapak, kula putri panjenengan super dablek. Dereng saged bahagia ana panjenengan Bapak. Jenengan udan kehudanan panas kepanasan, golekno sandang lan pangan kawula. Kula dereng saged bales Bapak. Ananging saat menika kawula sampun menemukan pilihan kawula. Nuwun nggih Mas Arif Susanto, kula nyuwun inti pangestu panjenengan, nyuwun ikhlas perjuangan panjenengan supados kawula anggenipun bangun bali resmi dados keluarga ingkang sae, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iya Nduk, piye-piye wong jenenge anak kalu potene ra kalu larane tak dongakno nanging bapak ora iso bandani, ra iso modali donya brondo. Ananging dongane bapak selalu menyertai, muga-muga lem omah-omah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngono Nduk ya. Nggih Bapak. Amin ya rabbal alamin. Sampun. Berdiri di tengah boleh Mas. Nah. Foto gantian ibu bapak sastel. Foto kali ibu Rian Mas. Aku ngomong ajar nek kuat nangis pengantin. Ayo, padahal ajar lho, kok wis iso mbuh malah do gulung-gulung kabeh awake. Saya dipese Pak Surono hari untuk MC lho, aku wis mbuh sangger mbah ora idep lho. Yo MC ras dadak bengek, ras pelandang barang. Ngono sing dilotok abang, ngono amplope double sing muni sapa mau? Aku nek amplop ora mikir asli. Sebenarnya Pak Surono, sebenarnya sedaya. Bebas, jempol tangan, aja jempol sikil, jempol tangan. Sama antar Mas. Pak Surono pinariin. Bapak pindah sebelah. Nah, mepet anak itu, just nah. Pakai geria.
Gaya bebas. Pinarak Bapak, pinarak gantosan Bapak Surono.